Ana dina, ana jaman, ana wektu nalika rasa luwih landhep tinimbang gaman. Ing jaman semana, keris ora mung gaman, ananging titen, seksi bisu kawicaksananing leluhur. Lan nalika angin malam ngetokake ganda sekar kanthil lan kenanga, ana pusaka kang sineksen wengi. Keris tilam upih pamor wahyu tumurun, tangguh pajajaran. Keris tilam upih pangayom rasa lan tilas saka katresnan suci. Tilam iku papan leladen, papan nyumputake rasa, papan pangayom. Upih iku kulit janur, lapisan paling njaba, lembut hananging ngreksa. Keris iki sapa sing ngasta kudu nduweni welas tanpa pamrih, kawicaksanan tanpa sumelang, lan setya tanpa pangarep-arep. Sebab gaman iki kaya banyu kang sabar, ananging bisa belah watu. Pamor wahyu tumurun, lintang kang murup saka dhuwur. Pamor iki ora mung corak, ananging pralambang pituduh. Wahyu ora tiba sembarangan. Dheweke mudhun mung marang kang laku, kaya brahmana kang suci. Pamor iki ngelingke menawa kamulyan iku ora dijupuk, ananging ditempa saka pangabdian, saka kabecikan, saka laku urip sing resik lan telaten. Tangguh pajajaran, pusaka kang duweni getih kerajaan. Tangguh pajajaran iku gagah, padhet lan pinilih. Dadi keris iki sajatine cucu kanggo pemimpin kang andhap asor, kang bisa dadi banyu kang nglangeni, geni kang angeti, lan angin kang nglegena. Ora kakehan tembung, ananging pekorti sing nduduhake yen dheweke putraning ratu tanpa mbutuhake mahkota. Ilingole, pusaka iki ndarbeni jiwa, dudu nyawa saka manungsa, ananging rasa-rasa kang ndedonga. Yen sing ngasta nindakake ala, keris iki bakal meneng, ananging lurung rasa gedhing. Nanging yen sing ngasta lumaku ana dhuwur laku kabecikan, keris iki bakal murup, nglindhungi, lan dadi bayang-bayang kang banyu langit. Sira kudu eling, keris iki dudu barang antik kang digantung, nanging guru kang ngancani urip, nggawa tanggungan, nggawa janji, nggawa titah kang mung bisa kebuka kanggo kang menambah marang urip, ora mung marang kekuatan. Dene panutup, ilinga, sapa kang rumangsa nduweni tilam upih sejatine wis dadi tilam kanggo liya. Dadi pangayom, dadi pepadang, dadi penyengkuyung. Pamor wahyu tumurun ora kanggo sing mung nguber derajat, ananging sing setya ngladeni. Tangguh pajajaran iku katurunan luhur kang kudu eling sapa leluhure lan ngawula kanthi tinarbuka. Yen sira ngasta gaman iki ora mung awujud wesi, ananging bisa dadi diri sejati. Aja ngaku ndarbeni pusaka sadurunge bisa ndarbeni ati. Aja ngaku ngerti wahyu sadurunge bisa suwung rasa. Lan aja ngaku titisan pajajaran sadurunge bisa dadi warganing jagat. Mugi keris iki tansah paring pangayoman. Ora mung tumrap kang ngasta, ananging tumrap jagat kabeh. Amarga gaman sejati ya katresnan, kawicaksanan lan kebecikan kang langgeng. Nuwun.
Matur suwun.